bengkel buka jam 09.00, jam 12 gak teko. Ujul pisan. Aduh lu Mas Ranti duit. Salah buka dhek. Tapi piket minggu ini ra dadi-dadi iki. Besok bengkel ora. Lah kuncine mbok kebali ngono kok. Nah, kuwi soalé montir sing koplo to. Mungkin. Oh, iso lho. Telepon iki. Halo, Halo, longgar koran mas saiki. longgar. Piye to arep servis pit? Iya ki pita meh tak servis. Tolong jemput ning omah ya. Yo, tak jipo aku TV. Wis nang job to. Lah majuku nggo. Oh iya. Pit kuwi tak gadekke yo. Lah iya. Sing dipit tukang mbok gadekke kok iki. Tak gawe modal bengkel kene kok. Ngajak sapa ngono sing duwe? Sik, iki sadurunge mangkat aku arep rembukan sik. Iki aku arep jeleh pit iki jare arep dijipuk to. Iya. Terus pitku tak dol tak gadekke mung tak gem modal bengkel. Iki apa pit jenenge to yo? Sik, kowe rene mbok sik, dirembuk sik. Sambil berpikir. Kirbu. Apa kuwi? Kere budu. Kaya kowe. Sip, kuwi kena. Wis sip. Kono lah makan. Makan tak boleh kanca sik yo. Yo. Kabeh wae, Jon. Iki pirang dina kuwi ra dadi-dadi. Minggu apa? Kita kabeh wae nang bos wae. Siji AFK, Rang Wangi dan sapane ah Rambung urung ta ya? Terus dino ora rambung. iki Napa? penyakit nang ndi lho tak teko iki kok. Lah iki golek ikon kaya ngono iki ya apa kuwi? Ini gabut. Hei bro, iya wis tak durung. Wah, sik. Sing kan maju tak boleh penyakit iki. Kodong-kodong siji sayane ra dadi-dadi. Ya kuwi kok Ini rusak apane to? wah kuwi. Dene iki ora mlete. Les nyo tak silek ora ning gendine kok. Nyo. Bedas ora. Oh, Ini ono lho. Oh, ngono to. Kowe iki piye? Iki busine iki. Budrek kok. Mikir salah gajimu aku iki. Salahku yo entek, Man. Jatah kabeh awakku. Breyoli ngono. Bro, iki di karyawan kok gudiken yo ngono apa iki ya? Iki sisa le siji malah nopo meneh gendi wes. Juragane yo malah komplikasi barang ya. Iki lho kita tak cek lho iki. Piye, Bos? Mas do. Ngomong iki. Jadi iki bengkel apa to kabeh ada penyakit yo ini iki. Juga lara. Oh, alah yo bener. Mulane ra juragane, ra karyawane padha dene. Ra beres. Madoe piye yang ini iki? Kujur. Buat diganti jeneng to, bro. Bengkel lo jeneng Sugih Lara. Mulu ada penyakiten kabeh. Iya. Urung digagasan ganti jeneng iki. Ya wis, gua nek wis do waras kabeh. Terus sore tak jipu ya pite. Tak mulai sik. Ya, ya. Berarti. Kemana dulu ke sana? Ambar liburan lah mari aku. Aku ya mari san Gus. Betul. Aku cenut-cenut mikir gajimu iki. Gasku abang. Koyone jan komplikasi apa? Wah iki kudune nganu.
Ganti jeneng ya padha anu mah. Iki cocok iki nak diganti jeneng delalah kok. Kan delale yang baru sholat ya mah hari. Iya. Aku gak tahu kelmu karo ilmu. Masuk ngono ki. Jan mantep ngono. Iya. Delalah ya iki ya. Yo. Oke. Jan. Yes. Kita jerapoke no. Serabu kok. Ketemu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo tajak. Apa? Kok kuwi bengkel kurang fit kok. Yo, yo. Mangkat bengkel Ini iki. oh. Itu. Ini wong kiri Mas. Hati lho yo. Juragannya. Modal apa, Bos? Agur bisa awarasan tak jadi. Dipite. Oka. Arep kenalan. Jenenge sapa iki? Mangga. Arep njuk nomor WA-ne. Harga apa tajane, Mas? Yo, jare ning wong kondo iki tak kenal maka tak sayang. Dadi aku pengen kenal kowe ngono lho. Yo, weh. Kajane cah ki waras ora ngajak kenalan tak bedheki jenenge. Dan kalian ndi, Bos? Kalau tak takone aku itu cewek lho. Ning ndi? Wah, mau ndi? Itan kono iki. Cewek sapa ya, Jojo, cewek tak dhewe kok iko. Kok. Nah, nama apa? Tuh, kucai. Kuncine gede. Kuncine beri kanan. Kunci rolang. Servis serba. Tak iki. Iki kudu tuku botol lasan. Kowe tuku sik kono. Iya. Ning gone Kang Tejo. Oka. Enteni ketok sik kae to. Kowe itu gogok sing mburi to. Yo. Penting kerja gogok kerja gogok. Sing kerja gendah. Iya. Golek pedotan yang dalan kono kan lho, nang irung Petro. Wah, ayo tak jak jalan wae. Ning kan laku, aku ora yanggo. Jadi obat nyamuk meneh ro adine lah jan. Kapan kene lek gendeng goyang iki? Ayo, aku temen. Cukup banget nih ada Tejo. Dari Sofyan Ramadan. Mana? Sofyan! Ribut-ributnya apa to kae? Ana apa iki? Padha gelut kaya ngono. Lah kono ngrobot cewekku aku ya ora trimo to. Ternyata nih cewekmu gelem kok.
Wes diomongke apik-apik orang ngene iki carane. Lah wis kebacut terosi kok salam olahraga pokoke. Alah, gayamu Mas sok Kupungi nang kene kowe enggak. Alah ra gumun. Nyok. Apa dicotos sini kono kae? Sopo? Bolone Sopian. Kabeh. Wes ayo kepu yuk. Ayo parani. Ayo. Kayak lu wonge. Kayak lu. Aku labrak. Ayo. Loh, gak tenan toh feelingku Jan. Wes. Nopo? Kayak koyo eneng gengi lor waras to. Ralat. Ket bocah lagi. Nopo kene ne? Arep dendam kowe. Lah iso. Kere bodoh. Yo ben penting wani boros. Aku apa tak? Panjen yo. Dik, dadi kowe ninggalke aku mergo bondo. Sepurane, iya Mas. Sip, Dik. Masuk. Ibaratnya iki awak dhewe iki gulungan darah biru. Dadi ora setara karo wong-wong kaya ngene iki. Mas, tak kandhani kowe iki. Bondo iki iso digoleki. Ning keturunan kuwi ora iso didandani. Operasi plastik, Dik, aja pernah ninggalke wong lanang sing durung mapan kaya aku. Mergo nek wis mapan seliraku dudu kowe. Lah kok kan dia mapan-mapan kok Mas. Yo wis mapan. Sopian, Kamu ki lho. dadi tabungan mungkin tak bedaan kok ngono kuwi. Yo, dhewe iki gede kencan aku ro. Wis kowe iki meneng kok. Lagi ganti anak buah ngono kok. Wes aku wegah nak ngono kuwi ngurusi kowe iki wegah. Yo lah, golek calonmu. Rapi to, Mas. Yo ra, Dik. Wes karepmu. Woi, sing patu. Geni patu. Piye? Kowe gogok ngene. kowe sing jarene keturunane ngrat. Tak kandhani. Dino ki mau ngeneng telu. Dek wingi, saiki karo sesuk. Dek wingi kowe gak sugih. Saiki yo gak sugih. Ning sesuk kuwi tanda tanya. Bejo cilaka ki ra ono sing ngerti. Ya sesuk kowe jek sugih, nek sesuk terus kowe kere, terus gendhe aku sing sugih, arep piye? Kere tangan yo. Lah iya, kere ae. Ya. Kita itu di mata Tuhan sama. Cuma dibedakan apa? Amal, goblok. Amal goblok bisa dirayak mereka. Kuwi sing jeneng kehidupan, selalu berputar seperti arah jarum jam. Nggonku nang isor wae yo. Aturan tak goblok. Balik. Kata nang goblok. Bos, jare tatane ning daerah dhuwur celane sadar genjing. Tenan to. Coba bener. Enggak ijazah. Woi, sakit J. Lagi ya bentuk ya. Balik goblok. Oh.